kelompok bangunan. Hai Charlie, piye kabare? Kowe lagi budal marang tempat kerja? Apa sengkok sawang, Charlie? Oh, para bayi lagi perang-perangan nganggo pedang kayu. Aku yakin para bayi bakal seneng yen dolanan benteng-bentengan. Hai Edgar, hai Ethan. Charlie nyawang para bayi dolanan pedang kayu. Lan dhewe arep bangun benteng. Apa kowe bisa bantu? Mantep. Wayahe ngumpulake bahane. Koyoke para bayi wis mari dolanan. Oh iya, cacah kuwi ninggalake pedange. Apik banget, Charlie. Pastine bakal bali maneh cacah kuwi. Ethan bener. Yen kuwi bisa bangun bentenge cepet, pasti bisa dadi kejutan kanggo para bayi nalika bali. Kuwi rangkane wis pas. Saiki kita butuh lereng. Kuwi kudu mastiake yen lereng kuwi aman. Pikiran Kang Abi Edgar, kuwi cilik dadi kuwi bisa jajal lerenge lan bauti. Hai Edgar, engkono bae. Charlie lan Ethan kudu siap kanggo dandani ngarepe. Wow, kuwi katon apik banget. Sing kita butuhake saiki mung Edgar ngencengi skrup. Oh, dheweke keturon. Edgar, tangi, cepet. Sadurunge angin yang ngrubuhake bagian ngarep benteng. Charlie, Ethan, minggir saiki. Edgar, kowe mestine siap nyekrupi bagian-bagian ngarepe. Ojo kuatir, siapa nglakoni saiki? Hey Ethan, koyoke kowe kudu tetep ing panggonan saiki sampai kita yakin yen Edgar wis nyekrupi. Mantap, kowe wis nangani iki. Bentenge katon apik banget, konco-konco. Wis meh kaya benteng temenan. Lah, iki para bayi teko. Hei, bocah-bocah. Charlie nyawang kue dolanan karo pedang, dadi kelompok bangunan gawe ake benteng. Kue seneng? Sing kelewat mung kesatriane. Kue duwe pedangmu? Wes, panggono nak dimulai. Hmm.
Mantep konco-konco, kowe wis marakake cah-cah kui bunga. Kelompok bangunan. Hei poro bayi, koyo e kue ora-ora bakal arep labuh dino iki. Oh, kue bosen lan kepengen dolanan opo ta opo? Hai Charlie. Yen kue ora kesusu, mungkin kue arep ngajak bayi mlaku-mlaku. Cacah kue podo bosen lan ora ngerti bakal apa kanggo dolanan. Hai Ethan lan Edgar. Charlie duwe ide kanggo proyek konstruksi. Apa kue pengen weruh apa kue? Kue tembak-tembakan cat kanggo para bayi. Kelompok bangunan lagi nangani iki. Ayo ngumpulake material sing dibutuhake lan digawa marang panggonan. Ayo berangkat. Iki bakal dadi proyek sing seru gonco-gonco, lan poro bayi bakal seneng banget nalika weruh opo sing lagi kok bangun kanggo cacah kuwi. Wow, materiale akeh banget yo. Ayo dimulai. Oke, geng, iki sing kudu kok lakoni kanggo nyelesaike misi iki. Langkah siji. Pasang galerine. Kita kudu ngrakit tiang-tiang lan balok kuwi supaya rangkane bisa jejeg. Sempurna. Langkah loro, pasang targete. Kui, bisa kui. Langkah telu, pasang tembak CT. Ayo disiapake supaya para bayi bisa metu lan dolanan. Rampung. Tembak-tembakan CT wis mari. Katon apik, geng. Opo kuwi, Charlie? Ono sentuhan akhir kanggo nuntasake proyek iki. Delok, iki Tom ing bengkel CT. Dheweke lagi ngumpulake supply cat. Delok Edgar lan Ethan, Tom ing kene kanggo nyelesaiki proyek karo cat-cat. Wow, mantep banget. Wayahe nunjukake tembak-tembakan CT karo poro bayi. Hai poro bayi, kelompok bangunan duwe kejutan kanggo kowe ing sebelah taman bermain.
Ayo. Tada! Iki tembak-tembakan cat kanggo kue dolanan. Jajalan. Tembakan sing apik bayi amber. Mantep kelompok bangunan. Lan matur suwun Tom wis ngecati kabeh. Iki tim kang mantep banget. Sampai ketemu maneh. Kelompok bangunan. Seneng banget nyawange. Mat lan Frank dolanan bareng karo anak-anake. Sik, suara apa iku? Iku Hector. Ono keadaan darurat, lan Hector butuh pitulung bapakmu. Ora apa-apa toh dolanan dewean bocah-bocah? Lah, iki Ethan si trek sampah. Jarene kelompok bangunan bisa bangun iupan kayu kanggo kue dolanan nalika bapakmu wergawe. Hey Edgar, hey Charlie, Ethan duwe proyek kanggo kue. Dewe arep gawe iupan kayu kanggo bayi Matt lan Frank. Gampang kui. Charlie mung perlu jupul barang-barang kanggo gawe tembok. Oh, mantep. Edgar nemu langit-langit kanggo bangunane. Kue pancen ora nyio-nyio wektu. Apa kue bisa deleh panel iki ing panggonane Charlie? Lan temboke bakal stabil nalika Edgar dandani. Katon apik konco-konco. Karek gentenge lan wis rampung. Cah-cah kuwi gawe iupan kayu kanggo bayi Matt lan bayi Frank nalika bapakne mergawe. Sek Charlie, jari Tom dheweke duwe barang spesial kanggo gentenge. Mantep. Lampu darurat koyo dene markas mobil patrol. Mantep banget dolanan ing gubuk kene. Lah, iki bayine wis siap jajal. Hmm.
bayi mobil saiki duwe markas kanca-kanca. Plat uga kaya duwe keadaan darurat kaya dene kowe. Kelompok bangunan. Hai poro bayi, lagi lapo kowe? Gawe istana pasir? Katon seneng yo. Deloken, ono Bobby si perahu. Hai Bobby. Ono po? Kowe arep miang marang kali? Aku roh wong sing bisa nulung. Hei kelompok konstruksi, poro bayi kepengen kapal kanggo dolanan. Apa kue bisa nulung? Mantap. Apa sing bakal kok bangun kanggo bocah-bocah? Kapal bajak laut? Wow. Engendi kita bisa bangun? Eng taman bermain? Sempurna. Ayo budal. Apa nih disik konco-konco? Dasaran kanggo kapal bajak laut? Oke. Piye menurutmu konco-konco? Apik banget, Charlie. Edgar, apa kita kudu jupol sisi kiwa tengen kapal? Seru banget kui. Piye carane nempel ake karo-karone? Kue duwe ide, Edgar? Apa iku? Skrup. Sempurna. Mantep, konco-konco. Kerja tim kang api. Apa mana sing dibutake kapal bajak laut? Dek, ide api. Apa iku? Papan kanggo gawe dek? Ngerti aku. Apik banget. Tapi piye carane bayi ngerti yen iki kapal bajak laut? Dudu kapal biasa. Oke, Ethan, koe kuwi duwe rencana. Tiang kapal. Apa kuwi duwe layar? Wow, konco-konco kuwi wis mikir kabeh. Iku koyo kapal bajak laut tenanan. Wis siap kanggo para bayi durung iki? Durung? Isih ana si jengkas? Oke, konco-konco, apa iku? Hector, kejutan banget. Apa sing ana ing tas kuwi? Bal warna-warni ben katon kaya segara?
poro bayi pasti seneng banget. Hei poro bayi, mrene lan deloken kapalmu. Piye menurutmu? Kerja kang apik kelompok bangunan, poro bayi seneng. Ayo dijajal. Kerja apik kelompok bangunan. Sampai ketemu maneh.